Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ketemu lagi channel Lelek Mat, Lur. Iki cerita Lelek Mat mau dibel karo Pak Lurah. Nah, kebetulan Lelek Mat iki neng kene iki ning gone iki gone tanggoku gone Mbak Linda iki, Lur. Iki Mbak Linda iki lagi iki bangun iki gawe apa teras, yo. Teras. Iki gawe teras iki ning kene bersama karo iki Mas Yudi. Kayak Mas Tarto, lagi Mas Heri Gadul, kayak ngeteri pasir, kayak ini mang lagi karo Mas Budi barang. Tapi kon cukup pedus yo, ya Mas Yud. Kon ngambil kambing. Iya ambil kambing. Ya nanti kita ambil sama Mas Yudi ke sana ada. Kita nanti di sana pokoknya yes nganggu tosane Pak Lurah pokoknya isone kan soalnya dusnya kita gede lor. Yo yes, lor ya. Aku arep berangkat rono tak jukuke karo Mas Yudi karo Mas Riko mbok menawa neng kono karo Pak Lurah dikei petunjuk apa meneh apa-apa diomongi apa ya wis wis ngene ae wis tak berangkat rono wis kae aku tak njukuk motor sik mulai ya wis tunggu keserane neng kono lur ya kok ya wis tak budal rono sik. Nah iki lur kambinge sakmene gedene iki lur ya iki tak jukuk karo iki Mas Riko. Gorono kok ya kok di kayak gue pasrah no Pak Pri. Pak Pri. Pak Pri. Yo. Ora Pak Pri ini dhewe kok. Iki Pak Pri kok ngene Pak Lurah iki tak jukuk karo Pak Mat ngono. Oh ya. Mari guri wong ngene ya. Iki bos tak anu. Karo utange wis kan diutang ning kono. Lah mek kok di yo. Oh ya kok di. Semprot. Semprot. Tawaku kok kena bau. Ya saya kok dhewe ngeduk nek kae. Lah ngedukno ae. Iso yo. Ngedukno dhewe. Lah. Pae lho kok ngesakno Riko kae lho. Yo wis bos kita. Aku tak mlaku mulih karo iki kok duduk nek karo Mas Rizal sekarang. Nah, lur ki aku wis teko nggone Mas Pri lah iki aku arep goleki Mas Pri lah kebetulan nek kono mong nenggone Pak Lurah ki Pak Lurah ki gak gelem pinpren lah gak popo karo lurah. Ya sik aku tak goleki Pak Pri ning nguri mbok menawa wong ning ndi. Pak Pri. Pak Pri. Pak Pri ning ndi wong e? Heh? Gak ro. Ning kandang paling. Ya tak golekane ning kandang aja ya. Heh. Wis wae tak golekane ning kandang lah ternyata ning kandang sek delok ning mburi sek. Lah ning mburi yo gak enak, Bos. Gak enak. Gak enak. Gak enak. Arep paling. Lah, lege Bos ternyata Pak Pri ning kono kae, lege. Iki Pak Pri. Iki mang sangka gone Pak Lurah iki iki ujope ning Bulurah Pak Pri ya. Iya. Ujope ning Bulurah pokoke wis piye carane pokoke ujope ning Bulurah. Sing duwe niat Bulurah. Sing niat ya wis Bulurah ngono ya. Jenenge Mbak Feni sapa kae pokoke Bulurah ngono ya gak masalah. Feni. Heeh. Yes, Mbak Feni ngono. Nggih niki kula tampi. Nggih. Muga-muga nggih saged barokah nggih barokah inut mateng. Kula ingkang gadah niat. Amin amin Pak Pri amin. Bulurah. Nggih. Pun mumpun dumateng keluarganipun saged selamat wilujeng. Nggih amin amin. Kula nuwun kula tampi nggih niki. Nggih amin amin Pak Pri. Nggih. Niki diduk nek gue ini musola ya? Mas kau? Gue ini musola mas kau? Ayo gue ini musola kayak ngarep gue ini kan nih kono? Ya, ya ayo ki bos ki anu arek di gawa neng go ngarep musola ayo Pak Pri rano pisan di leh nanti aku kok gak aruh ini nomor depan apa? Ya, bos ki udah melok Pak Pri melok depan. Hei. Yo, yo, engko tak jukuke.
ceritane iki dinane iki pokoke khusus bos iki ngusune wedhus iki bar iki gone Mas Tarto. Jenenge gone Mas Tarto ya kon pisan. Gendot ya? Ngene iki. Tapi ngono ning kene apa ora? Iya, kaya kok jupuk saiki. Yo, ayo ning kene nggo jupuk. Yo, bar iki jupuk rono ya. Heh, kok. Jupuk gede gendot. Dituntun apa piye? Tuntun nek gendot. Dituntun nek. Yo. Yo, ya, di, ayo duduk nek kaya ndi iki pabrik ono apa? Ndi? Kene tak jukne pancen syuting dhek. Heh. Manut te, manut sing manut le karo pamu iki lho. Kang ning kono kok nang anjur-anjuran manut. Eh. Lur, manut kalau karo parah Pak Surahmat te, Pak RT Ingklik ke. Nah, manut to. Ndek to le nyekel jedowo. Ya yo diseru juga. Manut manut kalau Pak Ro panek iki. Wis didusi kok. Wis didusi iki Kang Bri karek. Pokoke iki wis resik. Di mau. Manut karo Pak RT. Wis lanang iki dadi are. Kecek kelogaran pernah gak ya? Wis. Wis. Ayo mari kita berangkat untuk ke rumahnya Mas Tarto ya Pak Yan ya. Kita ngambil ke sana ya. Iya. Ayo ayo ayo. Langsung nih. Iya langsung aja. Dimatikan apa langsung aja? Ya dikat disek toh. Iya dikat sek. Kita berangkat ke sana. Nah, bos iki wis teko omahe Mas Tarto, bos. Kita mau ambil kambing satu lagi. Iki kebetulan enek Mbah. Anek bapake, ada bapake Mas Tarto. Mbah. Ya. Badhe mendhet kambing damel korban niko. Nggih mengke kula disane teng mriko. Oh nggih. Kula pendhet nggih. Iya. Oh nggih. Kene bos syaraté taren, bos taren karo sing iki. Iki kandhange, bos. Piye Pak Yan iso apa ora? Oh. Weh, hei bos Pak Yan wis yuh. Iki telane digoyo kene ya, Panggan. Pokoknya hari ini full ngambil kambing kira-kira ki yang kira-kira yang mek loro iki apa piye Yan? Ya mbuh. Pokoknya engko nek enek neh kon juga awak dhewe siap juga ya Pak Yan ya. Iya. Heeh. Bos, bos e Mas Tarto, bos. Eh, kok lewat pakan apa Yan? Di samping no, samping lah. Bos. Semoga jadi berkah barokah untuk Mas Tarto ya. Eh Pak Yan. Untuk keluarga Mas Tarto semoga jadi berkah dan barokah. Bos, kambingnya sehat bos ya. Juga sehat-sehat Rengginas. Ih. Ih bos. Alon le alon. Iki bos kebetulan enek iki nggone tangga kepakat bikin sumur. Mas, yo Mas. Wedi wedi ajak ajak. Kang, kok jalan jauh nongkrongnya gue makan ya? Nek, awas tapi kita sudah bos dikai pakan bos kalau Kang Li bos jadi oleh ambil dong nongkone lu pakan kau jas Kang ya tangetan ya pakat beh berak berak terus jas eh jas kita cut dulu nanti kita ketemu lagi di sana. Nah, ini Pak Pri ini tadi sangka gene Mas Tarto mbok iki ujope sapa sapa Pak? Pak.
Oh, Pak Pohirno, Pak Priki. Pak Jirno. Niku, ngarep langgar niku. Iki. Kene Mas Tarto iki ujuke Pak Pohirno, Pak Irno. Nggih, niki kula tampi mponan. Nggih. Manfaat barokah dumateng warga. Amin, Mas Pri, amin, amin, amin. Iki ya dileh konan Pak Pri ya. Yo wis tak arep nutukne. Engko anu, iki piye Pak Pri iki rencanane piro iki engko? Gak ero. Gak ero yo lagi loro iki. Iya, iya. Sementara lagi loro iki ya gak apa ya, saenake ya Pak Pri ya. Yes. Foto yang dipoto to engko bleh dipoto kena. Iya, sesuk. Dene Mbak Pur. Mpon-mpon iki mpon kula lebokne YouTube mengke, mengke Mas Irno mpon ngerti. Niki, niki ujope niki pau Mas Irno. Tegar mate tak omong ngene, terus putak pek. Nggih, niki mpon-mpon pokoknya mungkin tiangnya pun ngertos Mbah. Nggih. Nggih, mugi-mugi dados berkah barokah. Amin. Nggih. Yes, Mbah ya tak talen tak cencange ning kono. Wis tapi ya sik. Sing sitoke engke ngerusak anu wit apa. Oh, ya engko tak ndekno, ya ya engko tak ndekno Pak Pi. Heeh, ya. Kita kembali ke sana naleni wedhus neh, Bos. Nek kegung diguyang kok diguyang, maksudnya engko diguyang dimandiin. Sing rada ndek Pak, Pak Yan. Heh. Heh, kesetan gak apa-apa. Heh, dikon kon ngepekno do nangka karo Pak Ni. Iki Bos. Kayak Bu Miti kayak ya wis nyuwung groke pakan. Heh, rada ndek Pak. Yo. Heh. Alhamdulillah gede dewe enak ya Pak Kat ya, Pak Pak Yan ya. Ya yes, alhamdulillah. Raketang dua tetap ada. Nah, itu Bos. Sementara ki lagi loro ya Pak Yan ya. Ya. Ora sementara iki teh. Ya. Lagi loro ya, loro ya, konggone. Dua. Konggone loro dua. Oh, dua. Dua ekor. Dua ekor. Heeh. Ya. Iki yang satu dari Bulurah. Ya. Yang satunya dari almarhum, almarhum Haji Irno. Pak Haji Irno. Ya. Ya. Semoga jadi berkah barokah buat yang ngasih ya ya. Ya. Amin. Ya wis Bos, ngene ae kingke. Ki sementara ki terah yo baru dua ya. Moga-moga nanti ada yang nganu lagi ya. Biasanya itu ada yang dadak-dadak ya Pak ya. Ada. Ada ya. Isane. Yes, ngene vlog e lek mat. Sengane salam asyik kanggo panjenengan. Ya semoga-moga panjenengan kula paringi sehat walafiat. Ya sengane salam empas duluran sengko lek mat. Ya ngene ae vlog e lek mat seputar ngambilin kambing kurban buat warga. Yo, ya, ya buat warga. Yo, buat ya buat semuanya buat, lah, buat. Ini toh buat yang tidak mampu toh. Buat kalau warga mampu, yang ya tidak mampu toh. Ya itu sate aja kalau mampu. Ngenai sengolikmat ya sakmenae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.